Sugeng enjing, ketemu maneh ing basa Jawa. Basa Jawa kelas 7, teks tanggapan deskriptif. Teks tanggapan deskriptif kuwi apa to? Teks tanggapan deskriptif yaiku teks kang nggambarake sawijining objek, panggonan, utawa prastawa tartamtu marang pamaca kanthi gamblang lan rinci saengga pamaca kaya-kaya bisa nyawang lan ngrasakake dhewe apa kang diandharake dening panulis. Tujuan teks tanggapan deskriptif yaiku kanggo ngandharake objek marang sing maca saengga wong-wong sing maca kaya-kaya melu ngrasakake, ngrungokake, ndeleng utawa ngalami tumrap apa sing wis dideskripsikake dening panulis. Titikan utawa tandane teks deskriptif: 1. Nggambarake panggonan, wong, barang, kahanan nganggo pancandriya. 2. Nggunakake pancandriya yaiku pandeleng, pangrasa, pangrungu, pangganda lan pangecap. Sing nomer 3 bisa ngajak pamaca kaya-kaya bisa ndeleng, ngrasakake, ngrungokake, ngganda lan ngecap dhewe. Struktur teks tanggapan deskriptif ana 3. 1. Identifikasi. 2. Klasifikasi utawa definisi. 3. Deskripsi bagian. Identifikasi yaiku perangan utawa bagian sing nerangake titikan utawa ciri, barang, tandha lan sapanunggalane. Klasifikasi utawa definisi yaiku perangan sing monto-monto manut jinis utawa kelompoke. Deskripsi yaiku perangan kang nerangake gegambaran kang luwih rinci. Mugi migunani. Nuwun.